Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita sedanten niki ngaos ingkang ngaos sak benere tos pundi. Lah niku nggih kathahipun tiyang sakniki sing ahli kitab, ahli maca-maca tulisan Arab menika nggadahi jamaah. Nggih, kados kula niki atos-atos panjenengan tiyang sing kados kula niki wonten jamaah-jamaah niki sing kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan utama tumut jamaah menika kepingin dadi tiyang sing bener ahli surga dateng Allah. Tapi kenyataanipun kula kali panjenengan selama niki ngaos sing kita yakini tiang-tiang narasumber nika saged nulung kebenaranipun nuduhaken dalane agamaipun Allah yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenyataanipun ternyata kita terbohongi oleh narasumber. Narasumber ada ikatan dengan makhluk-makhluk namanya jin demi pesugihan, demi ekonomi. Nika ada perjanjian khusus kalian makhluk jin, khususipun umumih kalian Nyi Loro Kidul ngoten. Lah niki dibuntel rapih dengan agama, maka banyak orang yang tak mengerti. Tapi Allah mempunyai kuasa kehendak. Beberapa orang dikasih tahu siapa diri ini sesungguhnya, walaupun kelihatannya penyampai Al-Quran, penyampai ayat-ayat Allah, hanya dijadikan kedok. Lah niku nggih. Monggo menika jamaah ingkang sing berbau kados klenik-klenik niku sering dum-dum yatra, sering maring-maringi. Lah niki tipu dayae. Nggih, kebenaranipun Allah niku para waliyuwa wadatul wujud singen jamaah nggih ngoten. Lek jamaah mboten gadah diparingi, tapi niku mboten enten pemberian sekutuh kali jin-jin menika. Kakrana Allah moko pejahe pemimpin singen, pemimpin agama dijuluki waliyullah. Setelah meninggal datang Allah diparingi predikat wadatul wujud wali Allah. Lah lek sing sakniki aja enak-enak sampean tumu jamaah melu jamaah Mas Irul. Ngoten nggih. Wis ngoten mawon kula mawon sing elek. Oleh duit terus, oleh sili-silian terus. Niku kula gadahi rencana untuk panjenengan tak dadekno tumbal. Tak dadekno tumbal panjenengan. Nggih. Bergedok agama. Moko menika kula mangkih lek pejah ruh kula balik ten Allah, tapi sifat kemenungsaan kula mboten saged balik ten Allah. Malah tumut perjanjianipun kula kalian jin sing niku wau, sing maringi yatra, maringi donya niku wau, sing kula paringaken sampean. Kenyataane nggih niku wau ingkang kula sampaiaken. Moko niku, tapi nggih niku wau krana panjenengan pun kula doktrin, pun kula goro-goro ten lebete kamar kula nggak ada kamar khusus sing enten jin, enten lebet mriku sing kula setiap perjanjian niku maringi nedha. Moko kula diparingi yatra-yatra menika atos panjenengan jamaah-jamaah ingkang berkedok agama. Kenyataannya jurusane nggih niku wau. Nggih,
Moko panjenengan lek pun ngerti wis ora usah jamak-jamakan, wis tuwa. Ngerti hukume ngadep nang Allah dhewe. Ngerti hukume wis wudu, ngerti hukume wis sembayang, kelambine pokok bersih. Nutupi aurat. Salat mawon panjenengan, ibadah mawon kalih keluarga panjenengan piyambak. Pun setuwuh niki panjenengan mosok ngaji mirengaken mawon kapan ngelampahi piyambak. Cukup panjenengan lampahi kalian keluargae, kalian kehidupan sehari-hari panjenengan jujur. Moko bismillah tok sampean akan dimaksudkan oleh Allah dan surga. Syahadat, istighfar, bertasbih menika ingkang Allah ingkang sanjang sampean dadosaken istiqomah kangge keluarga putra-putri pun panjenengan. Pun ningali narasumber-narasumber sing kados kula niki pun fanatik dalile tawaduk. Lek ancene wonten tawaduk menika enten ucapanipun narasumber sing bener sampean lampahi. Krana narasumber sak pinter-pintere nggih tetep menungso. Napa malih sing bergedhok agama. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.